الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وقدرتكم تمن لماكو Al-hajatu apa pengajatan fi ba'dil biladi ing dalem setengahi piro-piro balad negoro bitakhfifiha kelawan nyepetaken ngeringanaken iku sholat tarawih jiddan kelawan banget hatta rubbama waqa'a sehingga terkadang tumiba sapa disebabi dalika kelawan sabab mengkono-mengkono takhfif tumiba fi tarki ba'dil arkani ing dalem ninggal setengah piro-piro rukun padelan kelawan apa maneh ani sunani saking biro-biro sunat gitu. Kalau ini dipun jelasakan nopo masalah fadhil salat tarawih keutamaane salat tarawih lan sanget dipun anjuraken nglampahi salat tarawih tiap malam nggih mboten cuma teng awal mawon tapi tiap malam Ramadan kita dipun sunatakan lampai sholat tarawih dawuhipun di Imam Nawawi syarah Muslim ketika beliau nyarai hadis mangqoma Ramadan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi ia mulai temeriki menyakup ting sholat tarawih manane nalikane wonten tiyang nglakoni salat tarawih itu berarti wis dianggep qiyamul lail dianggep qiyam fi ramadan jadi umpamane bar salat isya ba'diya terus salat tarawih bar niku pun boten nglakoni kesunatan niki pun saged mlebet ting mangkoma Ramadana imanan wahtisaban ufira lahu mata pedama minyambi berarti maknanya wong sing lakoni sholat tarawih niku dosa-dosane dipun sepuro begitu tentune ngeten iki nalikane sholatipun sah lan diterima kali Allah subhanahu wa ta'ala jadi tiap wonten ibadah sing temeriku wonten janji ya. Nak kring lakone iki kok ngene itu sedaya digantungaken kali sae iku ibadah lan digantungaken kalian katrimane ibadah kalau sekali contoh ngeten bisa lagi ya. Ono keterangan di hadis wong niku jare nak wudu lagi mbasuhi raine tok dosa-dosa sing nak rai iki melu kanut karo banyu jadi bar wudhu kok akhirnya bersih dosane disepuro iki tentune ketika wudhune sah secara fikih sah lan wudhune dipun tampi semua ngoten jenengan haji jarene man hajja falam yarfus wa lam yafsuk kharaja min dzunubi ka yawma waladatu ummu al hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illa jenna niku sedaya mutawaqqif kandhep tenggene kesane itu haji dan haji rasa wudu rasa nggih boten saged napa salat boten sah nggih boten saged mlebur tenggene dosa begitu juga salat tarawih saged dadekno kasepurane dosa iku nak salate bener lan diterima kala Allah subhanahu wa ta'ala jadi tidak pandai sholat tapi krono-krono
Boten krana Allah, krana bedilem lan sak pinunggalane niki berarti boten saged iso nyebab nonton maghfirah Allah Ta'ala ora iso ufirahu mataqaddama min dambi. Menawi kita ningali dawuh niki saestu kadang males-males akan nempel di awal ini insyaallah jadi ilang ya. Perjanjiannya kan 20 rakaat kok witir telu biasanya ngoten. Kadang dia males awak mun abot kabeh mun dasare buka kadang iki. Jadi mun males tapi nak eling. Iki sing ape tak lakoni nyebabno disepurane dosa. Eling meneh dosane awak iki wis gak iso diitung. Eling meneh kita dari mesti untuk Ramadan meneh iso nututi ya nak ora kabundut mungkin ini Ramadan terakhir begitu jadi ini mungkin Ramadan terakhir lantusannya awak wis numpuk ini kesempatan iso ndadek nanti sepurane dosa insya Allah kalau kita mau tafakur begitu enteng lah kan terawih tapi kalau kita mau mikir ganjaran ngaten makomnya makom boleh ganjaran lagi akhir niki ge wah pocak estu 20 rakaat kepengin nok kasur nyantai-nyantai delok kasur wis bersih bantal wis bersih asenan adem lha mboten bengi wis masyaallah istirahat obar kerja poso pisan ngelah luwe saiki wis enak badhe terawih ya napa rasane lagi cekenduli mawon tapi ketika kita ningali ganjaran sing koyo ngeten adem nggih fa insyaallah enteng. Ini salah satu manhaj utawi coro ini terkawai kanji Nabi cara rupot terhib nyenang-nyenang ini wong diduduh no ganjarani mereka ini wong tentunya ini makomnya buat tersami ya nak makom semus gede-gede ini kok buat ningali ini ku tapi ningali kahanani sholat ini bisa jadi no ridho ini Allah sing didelok ridho ini Allah Ta'ala dok sing didelok cuman niki ngrasakno enak munajat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lah kranten sing iso nyebabno teng kasepurane dosa niki salat tarawih sing bener-bener sah secara fikih lan iku makbul dan mriki dipun terangaken. Teng kene setunggalipun daerah niku salat tarawih terlalu cepet. Krana nemen cepet te ngantos akhire sebagian rukun min arkanis sholah wonten sing ditinggal apa menaik kesolatan rupune sholat itu kan kata kita fikih beda-beda caranya gitu wonten sing nyebutnya telulas wonten sing nyebutnya wolulas macam-macam tapi intinya sama cuma caranya mawon lan iki rukun-rukun sholat engkang pun ma'ruf nggih kok salah sijine wonten sing ditinggal no kali panjenengan iki sholat yang jenengan boten sah dan ganjaran yang yura ono sing ono justru dosa mergeni tala ubdil ibadah mergeni tala ubdil ibadah dolanan ibadah ini jenengan lah kerantan menikah kita kudu saestu jogo tinggini rukun-rukun sholat ini termasuk yang sering boten diperhatosaken iki peniko atumak nina jadi nalikane terawih niki sing sering tiang kecolongan yaitu tumak nina jadi banget cepet keranten ningali nak cepet iku biasanya makmumi akeh begitu dan niki akhirnya pun namanya tumak nina ijam masa terawih 5 menit 20 rakaat yang setugali buat daerah ini kok ruangnya tahun bintang kok sampai dimasukkan di budi-budi jadi terawih 10 menit atau hari itu kita mulai us gitu gak usah tumak nina lelah apa ngelakoni sholat tarawih karo batu nonton tumak nina wis orang untuk apa ganjaran untuk dosa tiwas kesel atau mendingan gak tarawih bisa untuk tenasar dosa karena menikah sing-sing ini arkanus sholat niki kudu dijogo saestu dan mriki dipun eling nggone setan hadar wa panjarat ila akhirih panjenengane teh an-nasihu diniyah lebih kadah oleh mentahzir lebih nemen oleh meten-meten iki panjenenganipun Sayyid Abdullah tinggal di an-nasihu diniyah saestu
Medin-medin ini tinggi tiang sing biasanya ngelampai taraweh model cepet-cepetan. Mangeten nggih. Tenggine salat niku di samping kudu rukun-rukun yang komplit, wonten tumakninah wonten iki. Niku juga wonten perkawis ingkang sangat penting. Napa inggih punika khusyuk lan tadabbur angen-angen apa sing diwaca. Angen-angen apa-apa sing diwaca. Lah kira-kira wong sing traweh cepet-cepetan apa ya sempat angen-angen kira-kira. Jadi maca ayat Quran. Nggih, misale kaya niki upamane. Ayat ingkang jelasaken fa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yara. Niki nek diangen-angen kan nggih. Masya Allah, saestu sok wong sing amal apik walaupun cilik cuman sak bobote semut iku yo bakal semerep balesane. Sing amal elek juga begitu. Hatta jenengan delik-delik gak ono sing roh walaupun iku dosa cilik tetep kok semerep balesane. Lah nek jenengan gelembangan angen iki tok mawon pun lemes awake sampeyan. Mergi nek elek dosane. Lah nek kabeh dibales wong sing elek dosa, mosok dibales dari swarga lah mboten. Mesti tak lereng tri. Lereni lo enti ni, dalam motor. Polanya motor sebagian ulama moco ayat niki aman langsung pun bola balik di bola moco bola balik motor balik balik. Kadang-kadang yuradid ayatan wahida fil laili kulli. Jadi bulan balik ayat setunggal tok, niku ngantos suami. Lain kita moco ni cuit, apa yang moco terhadi? Lain kita nak buat yang mana? Pada nopo pada khusyuk, wong terawih nopo cepat. Cepat-cepatan. Rada menikah, yeh paling tidak. Lalu betul sakit jamu, yeh tetap kata sholat. Engkang kita lampai tiap dinten, tiap tukal. Tumak nina, lalu pun ibu dipun joko. Kadang-kadang Ba'dul Arkan dipun tinggal. Oh, mana sunat? Wah, nak sunat aja tako. Kesunatannya sholat itu kan wadah. Wonten sing jenis sunat abad, wonten sing namine pun sunat hai'at. Wonten cerita zaman kriyen pas di Mesir, ulama sami kumpul kan budi-budi wonten acara ngeten. Akhiripun pas wonten sholat niki ulama-ulama niki kebingungan sinten sing badhe dipun angkat jadi imam. Perkara sing rawuh ulama wis keputusane pokoke sing paling kathah uli ngerti ing kesunatan salat yang paling halim sing paling ngerti dicatah 400 kesunatan atau pinter noten. Akhire pun wonten sing saged nyebutaken nambah 200 250. Subhanallah, wonten sing paling kathah nyebutaken nambah 500 kesunatan. Diitung siji-siji loro subhanallah. Lho kaya ngoten iki. Jadi dalam sholat itu wonten 500 kesunatan, mungkin bahkan lebih. Niki wonten kitab alif nggih karanganipun Sayyid Sinten As'ad Al-Hadrami Al-Idrus napa-napa bangsane. Niku nyebutaken kesunatan sholat 500 kesunatan. Lan niki dipun syarahi garis tunggalipun ulama Jawa namanipun Bidayatul Minnah. Rangaken khamsumi'ati sunnah fi sholat. Lah jadi jenengan tingali kitab nyebutakan 500 kesunatan. Nah kitab-kitab sih sementara jenengan waos begini Al-Yaqutin Nafis Matan Takrib lan Lintu-Lintu nih yo kadah wonten pinten tapi kan mboten ngantos 100 mawon mboten sampai. Lah niki 500. Ya Allah 500 kesunatan. Kalau kita mboten ngertos apa yo iso nglakoni wong jeneng ora ngerti masa nglakoni. Jadi nglakoni kesunatan-kesunatan itu kan tentu nih kalau kita ngertos. Nah saya impun kesunatannya sholat sak monten kadai terawai cepet. Ya berarti kadah nemen kesunatan sing boten kita lampai. Boten usah terawai sholat biasa mawon mungkin atusan sing pada dilakoni. Kadah sing boten dibanding nopo sing dilakoni. Niku kesunatannya sholat. Dereng kesunatannya wudu. Subhanallah, dereng adab-adab nalikane budal sholat, yakni keng omah menuju teng masjid. Jadi kabeh nggih niku wonten adab, wonten sunnah, wonten tata cara. Jadi ibadah napa kemawon niki. Qala wal ma'rufu ud
utawi perkara sing dikinawuhi min fi'li salafi sangking penggaweane ulama salaf iku tauzi'ul qur'ani bagi-bagi qur'an min awalihi sangking kawitane al-qur'an ila akhiri tumengko maring akhiri al-qur'an dibagi ala hadhihi sholati ing atase ikilah sholat kulla lailatin ing dalam saben-saben bengi yaqra'una maca sapa as-salaf minhu minal qur'an syai'an fiha fi sholat syai'an ing suwi-suwi hatta yakhtimuhu sehingga ngatamakan as-salaf ing al-qur'an fi ba'dil layali ing dalam setengah pira-pira bengi min akhir syahri sanging akhir atau ing dalam akhir bulan Ramadan. Niki nopo-nopo sing dilampahi karek as-salaf. Nggih kula ketik terangaken wonten istilah niku salaf, wonten istilah kholaf. Niki sedaya musamma kangge para ulama. Maksudnya ana ulama salaf, wonten ulama kholaf. Tapi sedaya sae, ampun salah paham, sedaya sae iki ulama tapi ana apa kok dibedakno niki cuman granten mangsa uripe benten begitu. Nah sing uripe zaman kanjeng Nabi kurune sahabat terus tabiin tabi'in tabi'in niki istilahe napa salaf apa kok dikei jenengan khusus granten ten hadis mawon dipun sebutna khairul qurun qarni tsumma alladzina yalunahum tsumma alladzina yalunahum. Jadi tiga ini memang gadah khususnya disebut dengan setengah ribuan hadis. Rantan niko para ulama nyukani nama dengan nama yang istilah ibu istimewa yaitu as-salaf. Setelah niku khalaf. Iki cara sebagian ulama. Wonten ingkang batas as-salaf juga 400 tahun. Setelah tahun 400 mungkin jengine khalaf. Jadi maksud kulo masalah penamaan salaf dan kholaf itu bukan kok kembali apa tapi keranten kembali teng masalah hidupe tahun binten begitu aja. Mulanya Syekh Said Ramadan itu udah ada kitab As-Salafiyah Marhalatun Zamaniyah Mubarakah. Bukan kok namanya golongan sing keranten ngeten atau ngeten tapi itu nama dari ulama sekurip teng tahun sameten lah keranten menikah. Cara istilah ulama kados Ibnu Taimiyah ini bukan ulama salaf, yang saya bukan ulama nopo salaf sehingga nanti pengikutnya ngomong saya juga salafi itu enggak bisa. Jadi cara istilah ulama salaf itu saya koyo wow Ibnu Taimiyah umpamane terusin jenengan masyaallah muhibbin nemen jadi mungkin jenengan sanjang masyaallah imam iya betul tapi istilah ulama itu bukan salaf kados Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani Allama Amirul Mukminin fil Hadis tapi istilah ulama bukan termasuk salaf tapi istilah kholaf begitu. Subhanallah teng akhir-akhir niki kados istilah kaya mate niku dipun lalekaken. Sing urip ing zaman sak mangke panjenengan pirang misale sengen ngomong ana salafi. Salafi tahun biru maksudnya. Apa maksudnya sampean salafi dengan arti saya ini yang ngikuti ulama salaf lainnya enggak? Kalau yang dimaksud begitu kok kelihatannya jauh sekali dengan sunnatus salaf atau pengajarannya ulama ulama salaf. Kalau enggak percaya monggo kita rujuk teng sejarah ulama salaf. Ya apa hakikate ulama salaf? Ya apa hakikate akhlake ulama salaf? Apa wong-wong sing wani ngomong dene salafi, akhlake persis karo ulama-ulama salaf kata zaman as-sahabah. Zaman tabi'in. Apa pernah mereka-mereka ulama salaf niki cepet-cepet ngaferakan tingtia? Wong kia bae sing paling ngerti mangkala li akhihil mu'min ya kafir faqad ba'a biha ahaduhuma. Kalau kita ngoten-ngoten sing pernah kaya ngoten iku lantas sing kata ya apa ibadah akhlaki masya Allah luar biasa. Jadi nyuwun sewu nggih. Nah jenengan betul mirip-mirip mboten aja ngomong siti kula niki salafi. Lainnya enggak ada yang salaf saya tok ini. Wah niku jenenge ngeker.
perkara sing jane jembar begitu kangge awake dhewe, kangge awake dhewe. Subhanallah, memang saat iki niku kathah pengakuan-pengakuan, tapi sayangi sing diaku kadang mboten aku. Niki persis kados pengundikane sebagian suara, wa kullun yadda'i waslan bilaila wa laila la tuqirru bidzalika. Kabeh ngomong parek karo Laila. Kabeh ngomong jarene kekasihe Laila, tapi Laila nih darang takok ngerti sih kan Zaid, gak kenal aku sapa iku lho ngoten. Niki kan susah. Saniki ngomongnya aku ahli sunnah, tapi hakikate ajaran ahli sunnah iki mboten ngakoni kiambake. Ulama ahli sunnah tebi saking kiambake, mboten sami sama sekali. Tapi ngakoni napa ahli sunnah. Yang perlu dimangertosi, as-salaf niki ulama sae-sae nggih. Akhlaknya saya-saya, pengadatannya saya-saya. Pengadatannya wong apik itu jadi pengadat, ketuanya pengadatan. Adatus sadar, sayyidul adat. Jadi wonten dawuh, adatus sadar, sayyidul adat. Lah salah setunggalipun pengadatannya as-salaf, yaitu nak terawih, modeli, mulai awal Ramadan ngantos akhir, Quran katam. Quran katam. Ya apa caranya? Dibagi tiap malam setunggal jus utawi setunggal jus lumayan sidik kuatos mungkin wonten udur jadi kadang saat jaringnya malam 30 sabun khotam begitu niku pengadatannya as-salafus soleh dan niki nanti dengan ikuti masya Allah saat saya ini berarti bantu isya mungkin jam itu mulai ke ngatos kita jam satu jam mungkin rampung cuma satu jus kan. Insyaallah mungkin kados kene Mekah ten Masjid Nabawi ten Madinah ten Masjidil Haram ten Mekah sedoyo mboten mungkin ten mriki sakniki nggih kathah ten ampel utawa ten putih wallah alam ala kulli halin itu pengadatan ingkang sae. Nah imame mboten apal niku gawe Quran sing gedhe niku kok wonten niku gawe Quran sing gedhe sah nak mboten sakit kaya ngeten. Nggih paling tidak sholat ini iki kados biasa mawon mboten usah cepet-cepetan. Qala wal ma'rufu min fi'lis salafi tawzi'ul Qur'an min awalihi ila akhirih ala hadhihi sholati kulla lailatin. Lah termasuk meneh pengajatane as-salaf nggih nalikane Ramadan niku biasane ngatamaken Qur'an tiap hari kados ceritane para a'immah. Misalnya Imam Syafi'i radhiyallahu ta'ala anhu niki hari-hari biasa tiap hari katam Quran nak Ramadan katam pekali ini Imam Syafi'i. Ulama salaf lindurinya juga begitu. Imam Abu Hanifah nampak diriwayatakan terusnya tiap hari katam Quran pekali. Tiap hari katam Quran pekali. Ada yang disanjangi ini bukan percaya belas. Masuk penggawaian ini terus piye kerjane piye mulangi piye ngarangi piye niku namanya pun keramat. Namun terdapat Al-Imam Al-Ghazali ini betakan tekehya kalau supi ilang kalau tekehya niku konten tiang sebagian ulama setengah jam Quran kata nisfu sama itu ini biasa dan niku keramati wonten ingkang ma bainal maghrib wal isya niki kata mboten kroso niku yuk nopo ngisingin niku keramat. Tamim ad-Dari sahabat kanjeng Nabi niki fi raka'atin wahidah Quran katam. Sayyidina Utsman mantune kanjeng Nabi fi raka'atin wahidah juga katam Quran. Ya Allah ya Rabb. Kita mun 10 Ramadan kan katam. Cicil. Ora kok tarawih cicil. Ramadan iki. Dadi tiap Ramadan gak katam kan? Katam masyaallah semoga-moga mawon. Kita niki pas Ramadan lan Ramadan sak terus e. Paling kada himmah yang kan alia sehingga pikiran kita cuma niru dan as-salafis soleh sakit ngantar no Qur'an alal akol ye, paling tidak tiga kataman paling tidak niki syukur-syukur sakit tiap hari kata Imam Syafi'i ya wes ah orang sakit Imam Syafi'i yang loro pengisan atau mawat tiap hari mur masya Allah ya Allah ya Rabb masya Allah jadi kita niki jauh sekali ye. Kali para ulama pun as-salafus salih wal ajab kullul ajab niki sing jawab kalau kita sering nggih semerap sejarah ulama salaf tapi amalan kita tesih tebih kali ulama salaf
Tapi kadang kita lagi suul adab kalau ulama salaf wani ngelak-ngelak dengan ulama salaf. A'udzubillah minzalik. Kadang-kadang nyelot Imam Ghazali, nyelot Imam Syafi'i gara-gara perkara sepele pembagian bid'ah nanti ngelak-ngelak dengan Imam Syafi'i. Orang ngerti nak Imam Syafi'i ini uangnya kaya ngonton ibadah Imam Ghazali dan ikhya dawan ya Allah. Uang-uang ngaku ngikuti mazhab Syafi'i sing diikuti cuma fakir tok ibadah ikut diikuti jadi ada nanti saya kita Imam Syafi'i itu cerita ngeten Imam Niki ngeten itu cerita Imam Ghazali. Tapi Imam Ghazali ngaku pengikuti belum ikuti kok dalam masalah fakir tok orang ikuti tinggi ini perkara-perkara lintu nih ngeten boleh nih ngawuroi ceritanya ulama niku termasuk bin muhimmat hikayatul rijal ahadu ilayya minal fiqh. Jadi ceritane ulama-ulama niki luwih nenengno tenengune aku tenimbang ilmu fikih. Ngeten. Mereka niku nek ngerti ceritane ulama niku paling tidak rasa kepingin sang terdorong iku saestu. Nek jare anak gadah putra mulai alit sering diceritani iki ulama niki kersane seneng atau kepingin niru. Mulai cilik dicekeli niki cerita sing goro-gorone kok auzubillah makin akhirnya rusak pikirane. Kala yaqra'una minhu fiha shay'an hatta yahtimu fi ba'd al-layali min akhir ash-shahr fa in amkanaka monggo lamun mungkin ku ngang ing sira apa antak tadia yen to anut sapa sira yen to anut sapa sira bihim kelawan as-salaf fi dalik ing dalam mengkono tauzi'il Qur'an ala hadhi sholah tadi fal ghanimatal ghanimata mongko ngalapo sira ing jaran maksudipun begini nak jenengan saged ngikuti ulama salaf dengan arti tiap traweh pinten setunggal jus misalnya begitu gempon ini ghanimah bener ini jaran saestu keuntungan saestu bon jenengan lambai niki. Masya Allah, margane al khair kullul khair fi ittiba'i man salaf wa syarr kullus syarr fi ittiba'i man khalaf. Arti man khalafa pengganti sing elek boten kok ulama khalaf. Jadi al khair kullul khair dengan ikut ulama salaf wa illa lanamun ora amkanaka fala aqalla monggo ana perkara sing luwih sithik min itmami arkani sholati tenibang nyempurakno pira-pira rukuni sholat wal muhafadzati lan reksa ala adabiha ing atase pira-pira tata kramane sholat. Nah jenengan mboten sakit ngikuti ngoten ya wis paling sedidik paling tidak ini ki lakoni traweh kanthi sembur no rukuni sempurna kesunatane ngoten alon-alon pun wa ahsin lan becik mbagusi sira. Iki nate lakone tenang nggih, masyaallah. Terus tingine luar salat kita nyekel Quran utawi maca kitab utawi maca hadis ngoten penuh niku. Nggih, saestu wektu kita barokah. Mungkin wong wedok-wedok gak pati sempat masak niki. Jadi wis metu masak-masak mewah kadhek-kadhek. Penting mugdali didamel maca Quran, didamel maca niki kesempatan saestu. Turun mesti Ramadan malah kita nopo sakit ketemu meneh aman tenggi hukum-hukum awan marot wa kerot bisihatin wa afiyah. Tapi tetep dawe para ulama model ini ku kita kudun duwe angan-anganan yo nak iso ketemu meneh begitu. Mulai ini pas neko akhir Ramadan gadah ulama salaf ingkat istilahnya pun damel wadah pamitan Ramadan dungo sifatnya pamit lan sejoyo niki susah nangis nalika Ramadan niki badhe telas. Jadi ulama salaf niku nak Ramadan niki badhe telas ora kok nambah seneng riyo ya sesuk wis gak poso bener tapi nambah nangis iman ya Allah iman Ramadan na bentek kita tesih dere maksimal kirang rasa ngoten terus kira mawon ibadah perasaannya begitu ora kok nambah bungah menjane Ramadan niki badhe kelas mungkin enak-enak anggota. Kalau wa asin, anjeningan kepingin ningali salah satu kali pun tuak kan di pamitan Ramadan.
tinggali di kitab Is'afu Ahli Iman Biwadha'i Fi Syahri Ramadan. Nek kau syarah wonten karangane pun Syekh Hasan Al-Bashar rahimahullah ta'ala. Wa ahsin lan becik bagusono siro al-muraqabata ing ngijen-ngijen li Lailatul Qadri maring Lailatul Qadri allati hiya kan utawi Lailatul Qadri khairun iku luwih bagus min alfi syahrin tenimbang sewulan. Kanjeng Nabi niku memang saestu welase den umat luar biasa. Nalikane panjenenganipun perso umat umure pendek-pendek boten tuwa-tuwa. Panjenengane perso nak umat kriyen panjang-panjang ratusan tahun umure. Kanjeng Nabi niku mikir, berarti umatku iki lak amale luwih sithik daripada amale umat-umat biyen. Akhirnya kali Allah Ta'ala dipun ijoli diparingi Lailatul Qadr. Bener pendek-pendek, tapi nak pas ibadah ting Lailatul Qadr niki luwih bagus min alfi syahrin. Sewu wulan itu pinten? Pinten tahun? 83 tahun? Jenengan jumlah mungkin. Jadi jenengan ibadah satu malam, katakan pas malam Lailatul Qadr itu luwih kata atau luwih sae tembang ibadah 83 tahun. Dawuh Imam Sya'roni luwih utama luwih bagus ibadah pinten wae 83 niku sing diterima-terima kabeh gitu. Lah golek diterima mawon angel ora makan. Niki cukup malam Lailatul Qadar. Lah kapan mesti niki sekedar malih dipun bahas. Subhanallah. Nak jenengan untuk Lailatul Qadar istilahnya melakukan ibadah ting Lailatul Qadar tiap Ramadan, katakan mona 10 Ramadan aku pun karek ngeping nomawan 83 kali 10 mohon pun walong atau setelung. Oh Masya Allah, terus piye nek jenengan kok wadah ibadah dan aku keistimewaan umatnya kanjeng Nabi Lailatul Qadar ini mboten dikekno ting lintu di hati umat. Jadi min khususiyati hadhihi ummah yaitu Lailatul Qadar. Al-Imam Al-Hafidz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah ta'ala bahas Lailatul Qadar dan kitab Fathul Bari. Nanti pembahasan ikan luas. Sebagian ulama akhirnya pun mentajrid atau istilah ngambil pembahasan di Fathul Bari di dewekno tidak ada risalah khusus bahas masalah Lailatul Qadar. Satuyo atau saya saking kitab Fathul Bari niki sering ulama ngeten. Jadi kalau ada pembahasan bagus dengan setunggal pun kitab yang ageng diapun ambil dadi risalah dewi. Kados Kiai Mahfud Termas misalnya. Kiai Mahfud Termas niku gadah kitab cilik tentang Nabi Khadir Inayatul Muqtadir napa-napa Al-Muqtadir gitu. Tentang masalah Nabiullah Al-Khadir niku panjenengane pun ngambil pembahasan iki saking kitab Al-Isabah Kitab Izzi Sohabah karangan ibu Al-Imam Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani. Jadi yang pembahasan Nabi Khadir didewekakan. Ini manfaat kelantan apa? Mboten sedaya tiyang gada kitab nomor setunggal, nomor kabin kali. Mboten sedaya tiyang sing gada kitab ngerti gue ini pembahasan ini yang meliku. Kadang tukut tok tapi yang lemari. Tapi nak mau dijek nong yang tadi kan enak. Oh ini antik loh. Termalir nak biasanya kitab gede ini ku tiyang kan badai moco males. Jus, kapan ni mau cuni lah? Mulan yang nanti dewek nombor peringan paling orang dino kata, gua mau coba nih. Nanti ki, biasanya di damel model dari tiang tiang wahabi macam dari kitab cili-cili sama bahasan peringan tiang awam sambil mau coba gitu. Ada wa asinil muraqabata lailatul qadr allati hiya khairun min alfi syahrin wa hiya utawi lailatul qadr. Iku al-lailatu iku bengi al-mubarakatu kan dibarokai allati yufraku ikan dipertelakna atau kan diberinci-berinci yubayan wa yufassal fiha fil laylah allati yufraku fiha opo kullu amrin saben perkara saben-saben perkara hakimin kan dikukuhakan. Maksudnya begini ya, lailah mubarakah senti sifati yufraku fiha kullu amrin hakim niki Lailatul Qadar wa gila lailah nisfi Syaban.
maksudnya bun yufraku fiha kullu amrin hakimin iku maknane yufassal wa yubayyan. Jadi sedoyo perkara sing pun dipasti dikukuhno kados misale rezeki, ajal lan lindune iku kabeh diputusno ing malam Lailatul Qadar. Jadi misale pembagiane wong niki nggih Zaid dari tahun niki sampai tahun niki niku sak menten. Niku keputusan tengene Lailatul Mubarakah niki. Tengene Lailatul Qadar wa kira Lailatul Nisfi min Sya'ban. Ajal iki yang ngoten. Oh, wong iki matine tahun niki. Tengene bulan niki, niki diputusno tengene Lailah Mubarakah niki. Ana dicingene allati yufraku fiha kullu amrin hakim. Wa man kushifa biha lan utai sabane wong iku lamun dibuka sapa mak diparingi kasyaf. Biha kelawan Lailatul Qadar. Ro'a mongko ningali man al anwaro ing biro-biro nur. Ditingali sati'atan hal cumleret ya Allah. Wa abwa bassamai lan ningali ing biro-biro pintu langit ditingali mufattahatan hal dibuka. Wal malaikata lan ningali ing malaikat tas'adu ing munggah apa malaikat atau hali munggah malaikat wa tanzilulan mudun sapa malaikat. Wong-wong sing diparingi kasyaf kali Allah niku nak malam Lailatul Qadar persoke nur-nur cumpeleret pintu langit ketok kebuka malaikat ketinggal munggah medun masya Allah niku nak tiange diparingi kasyaf. Lha opo kita kok ora tau mereka ini betul tiga ika kasyaf. Ono po kita kok ke tiga ika kasyaf. Mereka ini hijabi mun kandelan. Ono po kok hijabi kandelan kerana dosa ini katahan. Sebab kapan dosa sepindah, hati ini langsung belentong, belentong, ireng, ireng, ireng. Niki mun petang. Jadi kita ini betul semerap nopo-nopo. Jadi perkara kabeh ini gak ada sama hari. Ini aku nacara dan hikam banget. Kuwabe gamblang. Lho kok sampai orang lho ya mereka ini yang salah orang kok perkorone kita ini yang salah. Jadi basiroh kita ini yang buatan normal. Mungkin kalau dengan bahasa yang kasar pun nyuwun sewu picek. Mereka ini selalu apa-apa ini basiroh. Kadang apa ini? Dusok. Istilahnya akma. Tapi bukan akma apa? Akmal basiroh. Sebetulnya normal meneh. Tapi nak para wali, para tiang sing sae niku pengin resik. Jadi hatta umpama meripati wuto sing ketok niki, iki saged ningali ya basirah niki. Said Al-Haddad sing ngarang kitab niki, wuto nak boten lepat sekitar umur 7 tahunan pun wuto. Tapi kok saged nyusun kitab, ya kok urut ngoten. Ya kok niki iki emlak sedoyo iki panjenengane dawuh wonten sing nulis. Lah wong ngemlak niku kan ora harus sak durunge ora delok kan. Sakarang kita iki kan delok sambung kita yo kok nyambung. Yo hadis-hadis ayat-ayat yo kok nyentel kabeh. Mboten mboten kados ngarange tiyang sak mangke. Lah sak mangke paling gampang ngarang kitab. Lah napa ora gampang kok kono dikumpul napa. Ijma' min huna wa qul muallifuhu ana. Kumpul kok ngene terus ngomong aku sing jarine Syekh Muhammad Ar-Rabi At-Tabbani rahimahullah ta'ala gurune Abu Yasir rahimahullah ta'ala aran gampang ijma' min huna wa jama' min huna wa qul muallifuhu ana gitu. Tapi nek nek ngene iki ngaran saestu wong mboten ningali eta buta tapi kok semarak kabeh niki namine pun Nuril Basirah sami kaleh Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas waktu lahir untuk pinten-pinten niki meripat sakit betul semarang ibu e bingung dipun soana kentik gurune abai ya Habib juga tiba e gurune abai dawuh iki bocah apa diijoli apa apa diparingi Allah basirah ya Allah maksudnya apa dicemana apa bareng ini tapi untuk basirah jadi ibu e umpun betul usah cukup dengan basirah ini gak duwe meripat gak apa penting hati ini. Kisah itu wali ageng roh kabeh ini pernah ulama-ulama muskil ibarat bahwa tulisannya kerantan cilik-cilik gak ada yang bisa muncul Habib Ahmad yang muntah diatur ya apa yang wacana ini oh muntah kok dikenain muncul akhirnya pun dari Habib Ahmad muntah dia coba kuping
Oh, wacanane ngeten muni jadi niki. Jadi lah. Jadi mboten ningali ngangge mripat sing ketok, tapi ditutup kuping. Lah namun ngeten iki pun beda saestu. Mergane niki jenenge kasih, kasih. Lah wong nak mun dikasuf koyo ngeten iki, pirsa Lailatul Qadar iki anwar sati malaikat munggah medhun. Iki tiyang sae. Mboten wali anyong sewu, kados sebagian tiyang mboten semerap malaikat tapi semerap jin. Dan kadang waktu dia serap jin, wah, waduh, ini orang jin di rumah ini siung yang ngetet. Ya Allah, ini buatan suatu kenikmatan lah, cara kurang. Nambah gila nih, kayak gigon gitu kan. Upami jadi kan semerap jin, pas hajat, roh jin di delok, eh ya apa nih. Ya mulanya buatan nonton untungnya, yang paling untung itu ketika kita semerap nopo malah malaikat. Nah, dia yang dikasih sukses itu, semerap, nyotone daun ini, wa innal malaikata. Latadau ajnihataha li talibil ilmi ridha bima yasna. Malaikat niku ndeleh suwiwine. Nggih. Untuk siapa kok suwiwine dibeber? Li talibil ilmi ridha bima yasna. Wonten salah setunggalipun ulama nak berlepat al-Imam Ibnu Abi Ja'far. Nggih. Nak berlepat niku kula supri namine pas. Niki salah setunggalipun tiyang alim terkenal pun wilayah wonten santri kalih Badi ngaos. Duduk itu si Ibn Abil Ja'ad atau Abul Ja'ad niki. Kok diutus si kile santri kali niki? Kan gosok-gosok kegeri. Lu mau badi ngaji kok nambah sikil kan gosok kegeri. Ano posintan si wantun lah ngoten. Di kulo niki dugi badi tabarukan ngaos di panjenengan. Jadi saya gak sikil gosok-gosok nawaku. Aku roh waktu sampean loro iki jalan. Malaikat beber suwi ini awakmu ini melaku non duri suwi ini malaikat. Jadi aku kepingin awakku ketempelan karo jasad yang pernah ketemu karo jasad di malaikat. Niku saya itu. Jadi ketinggal melampah di atas suwi ini sinten malaikat. Lah kita kita buatan semerer sama Rabbi Wow balik mereka ini jadi monter kasaf. Lah nanti arti ini lah tau gak unik arti ini malaikat jadi non suwi ini arti ini leren buatan mabur. Malaikat berarti melu pinarak nak wonten tiang gule ilmu pas ngaji. Lepas ngaji ngerti niki. Masya Allah malaikat-malaikat dondere. Maksudipun dorawuh di majlis innalillahi ta'ala malaikatan sayyarin sungguh nek mlaku golek majlis zikir termasuk majlis zikir majlis ilmu tapi kita mboten semerap. Tapi kita yakin saestu wonten para malaikat begitu. Malaikat ketika semerap majlis zikir mboten cuma pinarak setunggal. Tapi tumbuh-tumbuh beg. Mulane wasiat para ulama nalikane ngaji khususnya hadis awas adabi mergane temri wonten para malaikat niku kabeh sing semerap ahli kasyaf. Kita sing mboten wonten kasyaf nggih mboten semerap kewajiban kita yakin kalau sing didhawuhi ono para ahli kasyaf. Wasallim li ahlillah. Kita nalikane didhawuhi karo ahlillah kita taslim. Naam, memang kita dereng makome. Kita percaya kerasannya kita asal barokah barokah apa mana hadis jelasna wa innal malaikata la tadau ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yasna kita apa ono kemuliaan koyo ngene iki sing diparing maten kawulane Allah berarti talibul ilmi ku mulya sak mulya mulyane santri sing kita iku ono berat-berat niku sarongan kadang mboten jejeg niku mulyane koyo mboten niku. Ini tentu kabeh niku nak niate golek ilmu lil lillah subhanallah. Saat niki santri mboten patos diregani kali tiyang. Mboten patos dianggep. Kathah tiyang sing sirikan kriyen nyantri tapi saiki anake mboten didelok pondok. Sirikan mboten kapok dadi santri kok fakire koyo ngene. Niku lali teng dawuh Kanjeng Nabi koyo ngeten iki. Tiba iku wong mulya memang wong nak mulya atau perkara mulya itu mboten ati akeh. Wong maksiat kali mboten kathah pundi. Kata saya maksiat, wong kafir di dunia kalian mukmin kada budi, kada kafiri. Ahli jannah kali ahli nar kada budi, kada ahli nar. Mulai nak jenengnya semerap, dino dino niki ahli ilmi, khususnya wong sing golek ilmu. Jadi siri ane dia. Nalik kan wong tertiak tuki ngelamar putaran jenengnya ngaji iya gak kuliah sudah. Wong praise praise balik liane. Ulah mau dengan ditolak lu. Kok jadi poyok-poyokan orang nanti nak niki emas niki emas niki jauhar hakikate malaikat mawon ngewari lunggu
ayat Kanjeng Nabi gak ada santri, fakir-fakir, Suhaib, Bilal, ilahiri. Nampak wonten yang kafir, sing coroan bebani wong kafir, iku wong gede. Kaya dene Abu Sufyan, lintu-lintu ini. Sanjang dengan Kanjeng Nabi. Kulo jadi kepingin awur lupa panjenengan. Tapi santri-santri kafir ini ngoten, sing fakir-fakir ini singkir nomor ini. Ojo temer ini, gengsi yang pribadi kumpul karo budak-budak. Kanjeng Nabi meh mawon nuruti. Mereka ini Kanjeng Nabi nurutin, betul kok karena apa? Karena beniki es lah temurun ayat wasbir nafsaka niko tahan awakmu karo wong-wong sing penggaweane ibadah dumateng Gusti Allah gaoleh tetep akhir kumpul Bilal Suhaib ila akhirih santri-santri nuwun sewu mergane wektu niku podha peruntusan ambune penguk-penguk niku nggih tengene tersen ngene tingali oh begitu itu tibake wong mulya tapi karo wong kafir dinyek-nyek kon nyingkresik ambune tak enak lere ini. Wah kata tulang ilmi ilal ani begitu. Gih bukoro sakin. Tapi insya Allah la takhuf. Fa inna ha'una fi manzilatin azimah inda Allah subhanahu wa ta'ala. Pelanin jenis nasib para santri hormati. Ikut sih disenangi Allah, disenangi karo malaikat. Lanak sakit jenengan amun kapok. Kalau yakin ini setuju santri kape. Tapi amun dok kape tulang ilmi kape. Ojo kapok. Bapak kok ini wali perenang. Kemuliaan bukan cuma masalah dunia. Kemuliaan indah Allah bukan dunia. Bittaqwa inna akramakum indallahi atqakum. Nalikan yang bukan nyantri, bukan ngaji. Mulai cilik TK, SD, SMP, SMK, SMA, bukan. Nanti ada S. Tapi orang diurungi ngaji belas. Ya apa caranya itu? Ya apa caranya adus senang? Jadabat. Ya apa caranya mu'asyarah bil ma'ruf? Ya apa caranya nak umrah niat sing bener bi, muharramat bi, mufsidat bi. Ya apa caranya nak zakat? Kan mboten ngerti kabeh. Lah nek mboten ngerti kabeh akhirnya masa depan yang hakiki kocak-kacir. Jadi masa depan hakiki mboten kok cuma masa depan enak ini ki mboten mangan. Mangan fikir kali mboten sami sak piring ya akhi. Nggih saestu. Jadi kan suki nggih sak piring, fikir nggih sak piring. Ayo sing suki 10 piring nak rapet melekaran mboten. Sami sedoyo. Mati orang masih digo. Oleh ini jenengan usahakan yuk nopo caranya dari amal sing langgeng lewat anak yang soleh sing ngerti aku mau idha matang lu adab ingko to'a amaluhu illa min salatin sodakotin jari au ilmin yuntafa'u bihi awwalatin solehin ya dula apa mungkin saya dari anak sing soleh tapi betul diurui ngaji betul mungkin. Dan meneh tanggung jawab di akhirat bunti kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Niki mboten jarak, tapi insyaallah mungkin-mungkin manfaat. Dadi nek kita kumrika meneh teng kene ngaos. Para ulama, para kiai sing sampai saniki mulya indallah wa indan nas kula yakin. Iki sebab ilmu, sebab takwa. Masyaallah. Cobi kiai, romo kiai situ kiri mulai bakhalil ila akhir mulya. Apa gak ada titel? Oh, tadi kan ternyaji istiqomah. Kiai-kiai Lerboyo, Kiai Sarang, Kiai-kiai Bundi Sedoyo ini ku butuh gadah nopo-nopo ngaos penggaweane rina wengi ngaji. Romadhon Basim Asy'ari Bukhari Muslim kok tulis entek kan ini ku. Tapi kemuliaan beliau-beliau ini butuh ica. Tiang kapan nyebut rahimahullah, kapan nyebut lahumul Fatihah. Pondok itu saya tinggi santri-santri. Tiap sujud, tiap ngaji, tiap baik itu saya kebagian ganjaran. Saya itu, masya Allah, jadi mulia saya itu indah Allah. Hatta pun sumarin, tapi tetap tiap wotan saya ngaji. Santri berapa ribu kata saya situ kiri. Kiai-kiai ini nomor untuk terus. Lah, ini kumulannya, sing mulia ini tiba orang masalah kronodunya, tapi ilmu lantak, tak kuat. Cuma jenengan kada putra, setunggal mawon sing mualim soleh. Wali min awliyaillah. Apa orang jenengan ting kuburannya kayak nyenyenyen. Kok baru mulia kita. Oh, tiba-tiba putranya jenengan ini. Masya Allah. Kabeh nalikan putran jenengan kapundut. Sama yang mesti itu Fatihah habisan. Wa abaihi. Bapak, gak main lupa pun wa abaihi. Tidak ini. Mulianya tidak ada ilmu. Tapi nak sugetok. Betul ilmu, betul ini mati. Gimana mati. Kadang-kadang gak ada utang. Bosin duit utangi, tinggal ahli waris di utangi. Oh seorang ngerti, bapak aku nak kuburan, aku nak urusanku kalau bapak tak kian dulu jadi anak. Nah kan ini musibah saya itu. Kalau ada saya itu, koyok nabo kemawon, ilmu ni pun. Al ilm, asyaraf kulo syaraf ilmu. Kau pun apa ya saya itu ramadan. Saya itu ramadan itu gak ada apa.
Namanya Ramadan, Syahrul Ramadan. Niki tiyang arif billah. Dawuh Syekh Said nalikane badhe mondok. Cara aku iki ngerti kemuliaan ana ing resiki tlethong, kowe tak kongkon dadi tukang resiki tlethong. Tapi ana tahu kemuliaan no ilmu, mulane wis saiki tak kirim tak kon ngaji. Akhirnya di pondok nanti ini Syekh Hasan Habanaka, tinggi di pondok atau Jibril Islami, tinggi di Budi, tinggi di Syria di kota Uji nama nama Al Islami nama nama ini pun Syekh Hasan Habanaka mengkibari ulama di zaman ini. Wuh dia ahli amar ma'ruf nahi mungkar, paling boten giat ketika semerat kemungkaran. Syekh Said dikirim di mereka ngaji di mereka ngantos jadi ulama ini. Berkali abai dawuh kemuliaan di kuno ngaji, mulanya kita kirim jadi nong ngaji. Mulanya buatan usah susah, penting saestu. Lan malah nak jadi nggak ada putra nak pun ngaji mondok serasa diharap harap puli. Iku anggap berilang penting kiriman itu sih tengok. Ojo diri, nak urut jadi ojo diri. Apa artinya kita kumpul kalau keluarga tapi nggak nyenengno. Jadi benar sih ngaji satu tuke sampai alim legowo wis. Kata suatu cerita sebagian. Niki pasal ibu dia ente sarang niki ulah cerita. Sampai dawus gak popo, gambile anakku mati biar aku mati orang dipatoki gak ono ngerti aku gak masalah penting anakku jadi wong alim. Jadi mboten ngurus. Saestu. Jadi orang putra ingkang alim nurunno wong alim lho kaya mboten niku. Jadi pikirane wong tua nek kepengin duwe anak alim nggih kudu plong kaya mboten niku. Amun ditiliki tiap Jumat dili iya hati linggo jajan aduh ini namo ini dong pindah turu nih lalu sih paling cocok dengan bodang bilang lah yang naik bon orang saat itu nang no gak saat kuliah no bujuk mana alim rebutan atau perempatan bulu nolak lamaran lamaran itu bon orang no sih mereka nanti saya itu loh kayak nak nanggung nanggung jurang saya gendam orang ini nggak bener kepiasan bon. Allah warubama nukiku jenero al-mawjudat kullaha sajidatan lillah. Kalau aku ngomongnya tadi ini berganya nopo kok mau ini do kapok ngaji gemuk ngomong sekaya sirian kerumuh hati sekanja nabi kuping kaya keri sedangkan yang ngerumuk no dangdut mawan ngerumuk no hiki ngerumuk no hiki tapi ngerumuk no hati semua isi ngerumuk seneng ngomong. Dan ini kita usah no, ya opo kita balik remen kanjeng nabi muka-muka untuk siapa hati kanjeng uhibbu sholihina walastu minhum la'alli an ana labihim syafa'. Aku seneng wong sing saleh sapa ngerti aku untuk syafa'ati wong sing saleh nggih ngoten iki mun kita seneng karo kiai niki para ulama biyen bentuk syafa'ati niku tok wis ben niru ben dhewe keturunan sing sae ngoten. Kala warubama ro'alam terkadang ningali sapa isi manku syifabina al-mawjudati ing piro-piro perkara sing mawjud kula hayus kabeh mawjudat didingali sajidatan hali sujud lillahi ta'ala alladhi khalaqaha kang gawe sapa Allah ta'ala ing iku mau mawjudat kadang-kadang ngoten tiyang nak dikasyaf niku perso kabeh perkara sing mawjud sujud dumateng Allah ta'ala jadi ketingan waktu iki sujud kuwape sujud maca tasbih subhanallah ketingan jadi kuwape makhluke Allah niku tunduk menyang Allah lan ngakoni teng wahdaniyatillah lan padha maca tasbih mulane niku wonten keterangan pas kanjeng nabi lewat teng kuburan kok tahu-tahu kanjeng nabi nyikar bapak kurma dadosaken kalih sing siji toko kuburan niki sitoke niki misale ngoten. Apa dhewe kanjeng Nabi tidak wong sing teng kuburan nembe dipun siksa. Ben siksane niki ringan akhire dikeki niki. Lah kok iso ringan no pergane iku maca napa? Tasbih. Nak kaya kayu maca tasbih iso dadekno ringane siksa kubur apa meneh tasbih wong mukmin sing duwe nyawa niki. Mulanya cara pengadatan kita, tapi kumpul-kumpul maca tahlil kangge mayit kersane diparingi selamat atau diringan no siksane ngoten enak kok jadi ahli sunnah niku mboten sak kadang ngeyel wis ngoten wong kaya dene papah kurma mau iso dadi ringane apa meneh tasbih panjenengan ngoten kok dimasalahno mawon
Jadi nak pantai ragilam ya wes so nak mati rasa tidak. Ini angel opo. Wa jumhurul ulama utawi jumhurul ulama iku ala annaha ing atase setuhune Lailatul Qadar iku fil asyri ing dalam 10 al awakhir kan akhir-akhir kabeh min Ramadan sae Ramadan wa fil autari lan ing dalam pira-pira ganjil min hasane iki al asyri awakhir arja iku wekar arep. Maksudnya begini, cara jumhurul ulama Lailatul Qadar iku nempate khusus ning asyri awakhir. Lah tinggi ini malam ganjil ini sih paling caranya wonten harapan gitu beriku. Subhanallah nggih. Nah, asyrul awakhir ini lumrah itu yang lemes. Ngantos terawih mawon biasanya semangat yang awal. Mungkin dereng tuh tanggal 10 mun sudo. Asyrul awakhir kantun satu sof. Padahal niku caranya paling Lailatul Qadar diharapno gitu beriku. Masyaallah nate Mekah kula imut pas malam 27 ya Allah tetap mulai saat ini maghrib penuh latar-latar mereka ini kabeh kepingin untuk Lailatul Qadar niku bedane iki ngancen hawa niki beda qala wa fil autari minha arja berarti malam selikur 23 selangkung 27 29 wa qad kushifalan teman-teman dikasyaf biha kelawan Lailatul Qadar sapa ba'dul arifin Lailatul Sabi' ing dalam malam salat Lailatul Sabi' asyar ing dalam malam 17 lho nambah wonten sing sanjang niki ahli ma'rifat bila semerap Lailatul Qadar di malam 17 nak ningali niki berarti ora khusus ping asyrul awakhir wa ilaihi lan marin iki annaha Lailatul Sabi' asyar zahaba milih sapa al-Hasan ibn Hasan al-Basri radhiyallahu an wa qala lan ndika sapa ba'dul ulama innaha satuni Lailatul Qadar iku awwalu lailatin iku tetep ing dalam kawitane bengi min Ramadan. Napa wonten sing dawuh malam awal Ramadan. Insyaallah tuku iki kula mboten saged mestani tuku malam napa nate kalender malam Senin. Aja durung ngeten malam Senin innaha awwal lailah min Ramadan. Wala mungkin durung ngeten iki gas pedam zuhur kaya ulama wae. Dan isu turu lah, ya apa turu isu waktu barokah, madan asubah tamna urif rezeko. Wadhaba jama'atun lan milih sebuah golongan minal akabiri sanging biro-biro ulama sing ageng-ageng. Ila anda ha maring sedri Lailatul Qadar iku laisat orano Lailatul Qadar iku laylatan bengi mahsusotan kang ditertentokno. Walakin naha tapi ni Lailatul Qadar iku tantaqilu pindah-pindah Lailatul Qadar filayali Ramadan ing dalam biro-biro malam Ramadan. Ajubi Lailatul Qadar ini buatan khusus yang malam ini buatan tapi pindah-pindah kadang yang malam ini pitulas kadang malam pitulikur malam selikur ini sebagian ulama dawa kalau nanti kau mau awal jamaah minal akabir wassirru utai rahasia fi dhalik in dalam intikal iku ayyasiro itu jadi sabah al-mu'min wa mu'min fi kulli laylatin in dalam saban-saban bengi min hadha syahri iku fi ghayatin tetap in dalam katok minal iqbali salim madab ala Allahi ingatasi Allah Ta'ala wa ala ta'atih lan ingatasi ta'at Allah raja'a ayyu sadifa kerama Arab-Arab yang ternemoni sawa al-mu'min hadhi laylata ing ikilah bengi alladhi kot ubhimatkan teman-teman di samarra apa layati laylah alaihi ingatasi al-mu'min wallahu ta'ala alam ngerti ya wonten sing ngendika kalau Lailatul Qadar niku durung mesti pindah-pindah mboten. Lah napa kok ditamel pindah-pindah? Kersane tiyang niki madhep teng Allah terus. Kersane ibadah terus mboten dikhususno teng malam 17. Nah jenengan mboten suara disamarno niku faedah. Jadi ada beberapa perkara nggih sing disamarno kali Allah. Kersane wong niki bener-bener tambah taati. Kados umpama ni pejah, nyuwun sewu pejah niki disamarno kali Allah. Yang kadang lagi umur 17 mati, umur 30 mati, mboten semerat kita. Nopo kersane wong niki siap-siap ngadepi mati terus. Mergane nek mboten ngoten mengki nyantai-nyantai. Jenengan kok perso, umur sampeyan iki jatahe 90. Lagi suwite kok nyantai sak 30. Lha ngoten. Mengki akhire mboten tobat-tobat. Tapi nek koyo ngeten iki, mungkin nanti, mungkin kapan. Wedi tok isine niki. Dan tobat. Kata lagi maksiat kuatir lu pas dek maksiat tiba-tiba nyawa ini tiba-tiba bendeng kata Allah ya nopo jadi anjir ini ku terus wonten
Kadzalik Lailatul Qadar. Dipun samarkan oleh Allah Taala kersane iki madep-dep. Ridhone Allah dadi samar kersane tiyang iki purun nglakoni ibadah sing sae, taat, tamal saleh napa kemawon. Mergane mboten ngerti mungkin sing ketok remeh dadi ono ridhone Allah. Ghadabi Allah disamarno kersane tiyang hati-hati mboten nglakoni maksiat walaupun ketok remeh kuatos itulah yang dadi ono ghadabi sinten Gusti Allah. Kula tambahi gedhik nonton iki hubungan kali kita iki mengke sekedhap mari. Wa alaika wa natapono sira bi ta'jilil futuri ing nyepetaken buka. Inda tayakunil hurubi nalikane yakinaken surupe srengenge. Wa ta'khiris suhuri lan isi ngakhiraken sahur. Malam taksha selagine ora wedi sira al-wuku'a ing tumiba fi syaki ing dalem mamang. Ngeten nggih. Nak jenengan buka niku saene enggal-enggal. Maksudnya enggal-enggal niku ora kok kon bukane sing cukup ngoten mboten. Maksudnya waktu maghrib masuk saene langsung buka. Tapi harus yakin lho. Nak tesih ragu ampun. Nunggu yakin, yakin masuk buka. Buka niki mboten kudu nganti sekul. Jenengan minum tok kurma setunggal misale niki pun angsal kesunatane takjil. Nah jenengan badhe niru madzhab Imam Nawawi, nak buka cuma sak puluhan sahure sak cegukane banyu. Lah niku nak cara Imam sinten Nawawi rahimahullahu taala. Jadi ampun salah paham. Terus cari jenengan wah kudu mangan sing wareg isine takjilul fitri mboten gedah mboten kurma setunggal tok utawi toyo penting mlebet niki pun jenenge takjilul fitri mun angsal kesunatan la tazal ummati fi khair ma ajalul fitra. Nomor loro disunatakan ngakhiraken sahur. Dadi nek sahur niku aja awal-awal kok jam 12 wis sahur mindo kok nabe sahur meneh mungkin mungkin nak mau pun metek berarti subuh. Tapi ojo sampai ngantos dugi waktu syak iki wis subuh apa dereng sak dereng ini ku mohon sahur nggih ngoten mboten kudu kata hatta kali toyo tok diniati sahur pun dados namanipun sahur. Wa bi taftiri shaimin lan kelawan ngewai buka pira-pira wong sing poso walau ala tamaratin senajan iku ing atase pira-pira kurma au syarbatin atau sak umbinan mineral ma. Wa innaman mongko setuhuni wong faktoro kan wai buka sopo man so iman ing wong sing poso iku kana ono iku lahu kedwi man opo mislu ajri sepadane ganjarane iku aso im layang kusu orang ngurangi opo dhalik mengkono mislu ajrihi min ajrihi sing ganjarane so im say an ing swiji-wiji. Ngeten nggih niki juga kesulitan tak sakit ampun ditinggalakan nyukani buka wong sing poso walaupun oleh nyukani buka cuma nganggu kurma setunggal utawi nganggu toyo mboten masalah. Napa sih fadilai? Fadilai wong sing wae buka setunggal dosane disepuro kaping kalih awali dibebasno saking neraka kaping tiga dikai ganjaran kaya ganjarane wong sing poso poso sing dikek buka karo apa. Nang jenengan nyukani buka wong 10 berarti untuk ganjaran kaya ganjarane wong soim 10 isi awak jenengan dimerdekano. Nak saged mekaten nggih kersane ganjaran iki roto keluargane jenengan misalnya putra jenengan 10 atau 8 atau istri jenengan setunggal mawon niki mungkin tiap malam jadi kan kan jadi anu buka nggih. Niku diniati mawon kene kabeh. Iki saka bojone sampean, iki saka anake jenengan. Wae wong mboten. Jadi ben istri jenengan nggih slamet jangan rokok, putra-putrane jenengan nggih ngoten. Sanjang dengan anak iki tak kene kowe ya. Engko iki gawen kowe ibu ka wong, rasane sampean iso napa dimerdekakno saking rokok ben awakmu disepuro dosane, ben awakmu tegan. Jadi betul kok jenengan tak sama. Jadi sedekah itu dibagi-bagi mawon. Kang ditiang sing di masjid atau di musala atau di pondok. Ati pondok paling enak Masya Allah. Tiang kathah lan mboten. Dan iki ganjaran dibagi-bagi mawon. Sedekah ini iki
kerasane kok bareng-bareng di surgani. Asal ini sing lanang tok, bojone gak untuk kesempatan, anak gak iso-iso nak surga dhewe mungkin iki. Nah niku carane kaya ngoten, kersane sedaya nglakoni keutamaan kaya ngoten iki. Niki saestu. Nak saged ampun tinggal kesempatan saestu Ramadan iki. Ane kan dene Nabi niku tiap pada Ramadan khutbah. Khutbah sing rano fadilah napa? Ramadan. Kala dan ini ganjaran mboten kurangi ganjaran wong sing sok lho nggih. Nah jadi kan saja kau kita kayak buku aku untuk ganjaran, ganjaran ini kan teh, oh enggak teh, betul kok masalah teh teh ah, ikin tuh dewi, ikin tuh dewi, oh deh karo fatihah, jadi kan mati hari majid, tinggi ini tiang limo, karun jadi kan fatihah setuju adil kubur, ini pun jadi kan untuk ganjaran juga, ganjaran ini sing tuh kita yang jadi kan yora kalong, ganjaran ini tiang tiang ini utuh kabeh, jadi umpamin jadi kan fatihah kan lima setunggal, utuh. Kaji mayat 10 orang kok fatihah sisi di bawah 10 betul. Jadi kan betul saya khawatir. Jadi kan ngerawat lagi ya. Tapi fatihah itu apa sulit untuk Indonesia di bawah KB. Oh amun khawatir. Seduh ya ini untuk utuh KB. Orang kok berarti wah bapak pun di lantai seperti bagi. Betul cerita ya. Betul perlu kalau sebut. Ini tenang apa betul kalau cerita ini. Jadi kalau ada imam tahlil pasti. Kok jika kenal lili. Kali sahibul bait kaji kiai niki kaji abai misalnya. Lho kok terus kiai niki kiai niki kiai niki disebut nang kabeh. Itu imam tahlil yang seperti itu katanya gasap iki. Wis gasap yo opo cara mikir kok. Iki lho untuk kabeh, roto kabeh, mboten ngurangi sama sekali. Justru alhamdulillah, mboten terus aku khawatir utuh kabeh. Tiyang yo kan dibuka untuk ganjaran, sing poso juga asal ganjaran. Wajib tahid. Lan tenangano sosiro Allah tuftiro yento ora buka sira. Sing pertama la tuftiro. Wala tufattiro lan orang ngewai buka siro. Jadi tuftiro dari tufattiro so iman ing wong sing poso illa ala tu'amin angin ingatasi daharan halalin kang halal. Usahana saestu buka jenengan utawa daharan sing disiapno kangge tiyang sing poso siapno saestu kanthi wajah ikan halal. Ojo nampe daharan syubhat, ojo nampe daharan sing haram. Jadi Ramadan ini kudu hati-hati saya sendiri. Dawi Abu ya, saya terahimullah ta'ala, wong sing to'id kon minan nar, iki wong sing bukane nganggo daharan sing halal. Sing bukane nganggo daharan boten syubhat. Jadi halal bener, boten haram, boten syubhat. Dan yang saya buka keharaman atau kesyubhatan, itu ono kalane krono songko wong sing yambake ngambil pakanan dari itu tiang. Ayo misalnya itu ingatkan nyuwun saya nak tinggal ikhya dibun bahas ada istilah hadaya salatin hadaya muluk atau akwanu salatin ini nak corotek ikhya ini wonten sindarani ini syubhat atau sindarani ha haram jadi kalau kita pakanan halal rupi sego tapi kalau minha ula ini kok paling akal jadi ini syubhat jadi kan butuh usaha nah ini dari tiang ikhono singukani. Orang kalane kok kahanane perkara, perkarane mboten sae. Misale perkara mukhtalafah bainal ulama ana sing darani haram, ana sing darani mboten haram. Kados lahmul hisar, lahmul khair. Cara ulama Syafi'iyah halal, tapi cara sebagian ulama makruh tanzim, ana sing darani makruh tahrim. Oh, ing ati wis kausa. Iki mereka ning dadi ana apa syubhat. Nek kados kaya ngono iku, minuman-minuman sak mangke macam-macam. Nak sekiranya bisa dengan ragu ini halal apa enggak, syubhat apa enggak, juga makanan begitu walaupun kadang ada label halal tapi ini gawainya ini as-siniyun wah wow, ini mungkin dalam racikan ini kurang biye jadi ini warung-warung kadah restoran kadang ini cino-cino niku. Ini nak sakit betul saja ambil di kafe kerana kuatos walaupun si masak tiang jowo kerana kuatos mungkin ini wonten bahan sing nopo kita kudu hati-hati ini wong warung Islam kadang lah warung-warung Cina niku kadang yang apakah jalan Probolinggo jalan niki warung gede-gede niku kerotor-tor hak ulai sinyun kadang-kadang kita santri betul ngerti warung naiki kadang ngerti kita jowo kafe iya bener si masak jowo tapi kita kuatir lu ngerti niku khusus nak Ramadan betul usah daharan-daharan sing pabrik-pabrik sing kuatirakan niki Ramadan hingga tiga p. Oh apa lagi? Ia sangat hati-hati. Panenan dewi beras tempe dengan tiang musim mungkin begitu.
emang zaman-zaman buat ewet, tapi kita tetap ikhtiar terus kuatos kuatos kecendok dan syubhat kudewi tengobol haram mungkin buatan asal itu'un minanar wallahu ta'ala alam alhamdulillah alamin Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya Allah inna nas'aluka at-tuqa wal afafa wal ghina, nas'aluka as-sihhata wal afiyah wal mu'afata ad-da'imah fi ad-din wa ad-dunya wal akhirah. Allahumma ballighna ramadana fi sihhatin wa afiyah. Allahumma inna nas'aluka ya Allah, nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma a'tiqna ya Allah, a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina wa mashayikhina wa asatidina minan nar. Allahumma a'tiqna wa iyyahum minan nar. Allahumma a'tiqna wa iyyahum minan nar. Allahumma rasulna lailatul qadr ya Allah, waffiqna fi lailatul qadr li ibadatika wa li ta'atika ya Allah, wa li qiyamil layl fi lailatul qadr ya Allah ya karim. Allahumma taqabbal a'malana fi jami'i shuhur wa fi jami'i sanawat, khususan fi syahr Ramadan ya Allah. Allahumma inna nas'aluka ya Allah an tuwaffiqna lima tuhibbu wa tarda. Allahumma shfina ya Allah واشفي مرضانا يا الله شفاء لا يغادر سقما. اللهم ارزقنا ومرضانا الصحة والعافية. اللهم ارزقنا يا الله ومرضانا الصحة والعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. Wonten penyuwunan saking sedaya kita ingkang biasa ngaos ingkang nembe ikut paringi sakit kan Allah Subhanahu wa taala. Laura Abdul Qadir, Juwan Fatihah, Juwan Tambah itu mungkin dengan mungkin-mungkin kepada yang saya.